Ma info ya aku yakin lek wong Blitar karo dalan iki tidak asing. Kene iki dalan jurusan RMI lho Mak, iki lek ngidul Prapatan Binangun lek ngalor jurusane apa jenenge Brongkos. Lah kene iki yo perbatasan termasuk dalan iki. Iki sing etan dalan Wimeng desane Sambi Gedhe, sing kulon dalan masuk Binangun lek dusune Sambirejo. Lah iki tak dudoi dalan alternatif Mak yo. Misalkan sampean kabeh Wimeng teko daerah lor Yos daerah Samben, daerah Selorejo, Malang dan sekitarnya. Terus sampai ngliwati dalan iki, ngliwati RMI, ngliwati Rejoso lho. Terus misalkan tujuan sampean Wimeng neng Ludoyo, apa neng misalkan Panggung Asri dan sebagainya. Iki tak dudoi dalan alternatif. Lah, dalan alternatif liwat kene iki, dadi ora liwat Prapatan Binangun Ngulon. Sampean kabeh lek liwat Prapatan Binangun Ngulon yo rada kaduan, itu kan rada kengidulen. Liwat kene dalane wis sas apa jan ya mening. Sejene wis sah dupol kene iki. Lah kene iki desa Sambirejo ngono Mak ya. Sambirejo desane melu Binangun. Dusune Sambirejo desane melu Binangun ngono Mak ya. Ya lek keadaane ya ngene iki. Dalane enggak terlalu lebar tapi ya wis jan wis mening. Cor beton. Iki engko sampean nek lurus skener ya mengikuti jalur iki ya nek munggahe nek medune nek belok kanan kiri ya pancen ya kene iki rada daerah pegunungan. Lah engko tembuse kalau Mak Pasar Panggung Asri sing arah Koetan kae. Sing arah Koetan kae tembuse ya dalane wis lumayan. Sing rapenak iki ajrene ya mek guru titik. Wis ndak terlalu akeh, paling ya sekitar 500-an meter paling maksimal. Ya iki ngene iki keadaan lingkungan sekitar warga Sambirejo is ngene iki keadaane. Ya iki samatur suwun iki ndelok videoku ngene iki ya tulung didelok sampai entek videone. Ya sing urung follow di-follow, sing urung subscribe. Aja lali jempole ya dipitet barang ngono lho. Keranjang view-ne diunggah, dicek lek perlu di CO apa sing tak dol kuwi ngono lho. Doang ora to jane hibah jak omong-omong ngeliram lho. Lah ajane demen karo videone dike apresiasi. Iki delok terus videoku sing arepe iki jan mening-mening apa jan sestenan ngono lho. Lah sapa ngerti engko ngliwati omahmu terus awakmu kesuting kan lumayan. Mlebu YouTube, TikTok dan sebagainya ngono Mak ya. Penak to dalane wis cara-carane niki. Dieling-eling iki dalan alternatif Mak ya, misalkan sampean kolor tujuane arep neng Ludoyo, tujuane arep neng Panggung Asri sing rada kulon, Bumiayu dan sebagainya. Sampean penak liwat kene luwih cedhek ngono lho. Tapi dalane ya rada ciut dibanding dalan etan. Iki embuh ya lek bengi penak apa ora iki